Gaipun satrio-satrio saking Turangga Muda monggo Mas Somprete. Diucapkan kepada para rabu monggo kita lajengaken anuga kita pirsani nangge para satria-satria wonten siang menika Turangga Muda Parut iki lho he rayen nok mok pak wes hayu kira sing ati-ati yuk. Was, nah, lo, ya, hey, yo, oh, nah, sabuk galing cacai wonten enem yo man, weh, kembara cacai wonten enem kira, mbok reang pun pamit marang sira mbok, weh. Pun sira bakal ngayahi pakari ana sak jroning alun-alun Turangga Muda man. Lan uga yang titip salah sawijining wiji. Ya iki kang diaran sejagone sawung galeng mbok. Hop, wah. Oh. Lah. Was. Ya, he, hop, no. Ayo biar sing alon-alon wae weh, lento mangkin dampu wae, sawung rono. Ho, he, yo. Hop, yo. Hop, iya. Alon bae, mana alon bae. Oh. Tombake kebayane wis. Yo. Ayo. Yeah. Nah. Hey. Hop. Tos. Surabaya. Jajah Walanda. Prakoso sawung galing pandi garing bangsa ya ngasir penjajah saka tanah sabra sabra berduli kang
hati-hati yo man sing hati-hati. Turangga muda turangga muda. Ha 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 so was op lo ayo pola padha sing ate prajurit Bata rupa sora ewatya kumura tumandang girang-girang juga tandang-tandang jumangka gagah gumrega liru barana kosan mata siyaga kamakarya angkat karyaning braja ore Kartaharja Murih Kartaharja yo kira oi op lo kembar cacing wonten teman kembar cacing wonten teman op nah he lo ya op katon Jumarat busana ira wah lan uga bagus pasuryane man le op ya lo hey John lo ya hey John lo hey na ho lo ha just yo da ho la lo ho ja lo just da yo yo ja yo hop yo was yo yo hop lo yo Ayo gara pramadya bala lumaksana
Nah gisa ya. Ya. Goyangan. Oh. Oh ha Oh, yo.
super rasi atur anti laler yen ora weruh sedina ning sirah liar asik konyang koder tiwas aku dandan litit rambutku lengan kembang jambu oh kembang uler kowe kena pelet he he yo oh ngepos diyen Pak Run. Jaranane diombeni ngelak diombeni Pak Run. Oh, diombeni riyen. Ingkang katuwin rawuh monggo para rawuh para dulur-dulur penonton sedaya katuran winarak alugi hamayu bagya sesarengan kalian turunggo muda wonten siang punika nggih dalam rangka bersih desa pripun Wadi Kidul Ngadi Renggo Trenggalek Jawa Timur.
Rasa kangen wis bisa mari. Iya iya, ada turangga muda. Waduh go, ngadir go. Wah, so. Yo, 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 yo. Yo, oh, oh, Ayo prayitna kira sing ati-ati kira kudu. Para satriya satrya budawan lah. Om. Ya. Long. Ya ya ya. Ho ho. Wah. Ayo Bang siji atur ki yo manwe la dalah es. Ini wae yo manwe kene wae. Budane wong enem baline ya kudu wong enem. Ayo, op. Ya temane, aku prak-prak, aku prak, kalau terus ritane ri, sang raseksa,
rasa tresno kang kandhep sarwa mikir atitan bisa jejeg kaya ragu takon jati saben wati tansah anggodo ati nanging aku wedi blangka wong esane temen lara tresno adyan ado yen kadulu nanging saged sajroning atiku konku nandang tresno iki wis kena tret tak derming lampahi kula sawah sapa gendut jatan oak atiku wis kapelut sae bunga rasaku lamun bisa cacaketan sliramu. Iki matur sembah